Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya setya ngayati lan ngungkapake iman kapitadosan menika lumantar sembayangan-sembayangan. Wong sing duweni kapitayan marang Gusti menika salah setunggale ditandani kanthi sembayang. Wonge sregep sembayang, sregep tindak tempat ibadah, mbuh kuwi gereja, masjid, pura lan sapanunggalane kanggo munjuk ing ngarsa dalem Allah. Lan anggenipun sembayang temtu nggih kanthi rutin, kepara ya sregep banget, ora mung rikala susah utawa rikala seneng. Kadangkala wonten ing gesang kula panjenengan yen limbang-limbang awake dhewe sansaya dangu, sansaya ngetutake jaman, anggone sembayang sansaya kurang. Kula tasih kemutan rikala jaman alit yen tindak gereja ngriyayakake ekaristi, anggone budal umpamane misane jam 4 sore, jam 1 wis cepak-cepak, wis sadus, wis persiapan, terus mangkeh mlampah saking griya dumugi gereja. Lan ing gereja tasih dangu setengah jam pun dugi gereja, terus langsung mlebu gereja lungguh metekes sembayang. Benten kalian jaman sakmenika, misale jam 4 sore utawa jam 5 sore utawa jam 6 sore le tekan gereja 5 menit sadurunge. Menapa malih nyuwun sewu, kadangkala sing do telat menika malah sing duwe mobil, sing nganggo motor, sing namung tindak malah luwih dhisik. Nah menika salah setunggal tantangan ing jaman kula panjenengan sakmenika. Dereng malih kesibukan-kesibukan padamelan kadangkala nggih njalari kula panjenengan lajeng angel utawi males sembayang. Yen misah harian menika mesti sing rawuh kathah-kathahipun ya sing wis pensiunan, sing tanda kutip wis ora duwe gawean, sing nyambut gawe alasane mesti ora bisa yen nderek misah harian. Apa meneh ditambahi duwe putra tasih alit, tasih sekolah, kudu nyepake sarapan, kudu nyepake werna-werna, terus le budal nyambut gawe ya isuk. Ngono wae mbok menawa ya lali sembayang sacara pribadi. Mangkeh yen sampun kondur saking padamelan, awake wis lungkrah, arep melu kegiatan apa-apa ya wis males, kepara ya kudu meksa awake dhewe melu kegiatan. Dalune arep sembayang saderenge tilem ya wis lali, wis lungkrah, langsung blek sek. Menika nggih tantangan tumraping donya sing sekular. Kalian kados pundi kula panjenengan ngayati iman kapitadosan sing kadangkala cengkah kalian sing kadonya. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing Minggu limrah ingkang kaping 29 lan Sabtu dalem Gusti ngajak kula panjenengan ngelingake awake dhewe kados pundi saged sembayang kanthi gentur. Mugi-mugi ing pertengahan wulan Oktober, wulan Rosario, kula panjenengan kaajak malih kados pundi sembayang Rosario, sembayang sing di bulan beleni, bulan baleni, lan kepara ing lingkungan wonten sembayangan saben dalu
Mugi-mugi menika nggih nuwuhake malih adat kebiasaan sembayang ana ing urip pribadi. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 18 ayat 1 ngantos dumugi 8. Nalika samono Gusti Yesus ngandhekani para murid mawa pasemon supaya tansah padha gentur sembayangane. Pangandika dalem, ing sawijining kutha ana jaksa sing ora wedi marang Allah lan ora merduli sapa-sapa. Lan ing kutha mau ana waranda sing saben-saben ngadhep lan matur, "Kula nyuwun adil kalian mengsah kula." Nganti suwe jaksa mau ora tumindak apa-apa, nanging suwening suwe banjur ngunandika, "Senadyan aku ora wedi Allah lan ora merduli sapa-sapa, nanging mbok rondo iki ngriseni, mula dak adilane wae prakarane kareben ora bola-bali mrene ngregoni." Gusti Yesus banjur ngandika, "Rungokno kandhane jaksa ala. Lah apa Gusti Allah ora bakal paring adil marang para pepilihan dalem sing rina wengi sesambat ing ngarsa dalem? Apa ya tega marang wong-wong mau? Aku kandha Gusti Allah tumuli bakal paring adil, nanging apa putraning manungsa bakal nemoni pengandel ana ing donya samangsa rawuh?" Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, kangge paring gambaran kados pundi Gusti Yesus ngersakake para murid dalem gentur anggone sembayang, Gusti paring pasemon wonten jaksa ingkang boten ajrih kalian sinten kemawon, termasuk kalian Allah. Dadose jaksa menika wong ateis, wong sing sak kepenake dhewe lan sak senenge dhewe, mbok menawi ya termasuk jaksa sing le tumindak menika nek ana duwite. Saengga rikala wonten mbok rondo sing nyuwun supados diparingi kaadilan, jaksa menika mendel kemawon, ora nggape, ora merduli, mbok menawa ya merga rondo, merga ranti dhuwit, utawa ya perkarane mung sepele, ora menehi keuntungan sing gedhe marang jaksa mau. Saengga wegah jaksane. Ning pranyata rikala mbok rondo menika tansah nyuwun rina wengi nyuwun dumateng jaksa, pranyata lajeng jaksa menika risih mila terus paring pambiyantu dumateng mbok rondo. Nah, menika gegambaran kados pundi kula panjenengan dikersakake Gusti para murid dalem tansah gentur sembayang rina wengi. Nah menika temtu saged dados cekelan tumraping kula panjenengan supados awake dhewe tansah pantes nampi nugraha dalem nyuwun sembayang rina wengi. Rina wengi menika ateges siang malam, saben saat awake dhewe tansah sembayang nyuwun ing ngarsa dalem Gusti. Supados menapa yen awake dhewe sembayang
awake dhewe sing sepisanan golek katentreman lan iman, keyakinan sing kandel ngadepi maneka warni persoalan termasuk persoalaning urip. Nek awake dhewe anggone ngadepi persoalan urip menika namung sacara kadonya, anane mung tensi dhuwur, anane mung kuwatir, terus tiba lara. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.